Lemes ke wae col kakoke. Ini kan aku ngomong ini kan masuk terus gaji itu. Ae meni wis tak bayar ngono 12 juta. Kedol temen. Kabeh. Enggak ngono guys, tampo guys. Heeh. Ayo tak tenan kok. Iki aja di ngono dipesthi kok dikakokake yo. Iya. Iya. Ngono udah jane lancar lagi. Iki yo mangkat dong. Eh? Iki yo mangkat. Dong izin. Kok dilemes wae iki. Wah dilemes yo atos anone yo. Urate yo. Kesel.
di sini tak ngaruh kan. TV ini. Suaranya gue nawan. Orang melu. Apa? Ana buat titik mau. Ana buat titik ya. Apa sekarang ini? Awake lamun kaya ngene udah aduh. So.
Anak esok. Pak nangis. Nyerah semawur. Rene. Rene. Boy kuning ngentut kok dipaniti ada. Masih wae kan. Nah. Enggak aku bayangnya. Nanti Kak. Ini keselnya parah ya. Parah keselnya man. Ndak sing cita sing balik awan ndak. Apa? Yendrane wis setengah loro, nek jam loro gak bisa ngomong. Mbah nih paling. Ora. Wis setengah loro pun dene apa? Menyelingan iki menimbah kapan kira sore. Ini kok paling
Cara nggak jemput. Wah, mending golek malam ngono Andi. Pulang butuh. Apa? Andi ku to. Apa? Golek malam ngono kenane. Apa mesti nang lelo gimana? Kayak sepi. Kok omah di gombrang bojone. Tuh rasa nuleng. Tangan itu Tom. Ambil. 10.000. Satu rasan. Jajak lu, iklan. Danglet, danglet, jur, patran, Jatuh lu tadi. danglet jero, patran siji. Lu tadi nang ada. Hah? Tadi nang ada. Lemburi, nyokolake patran loro, patran ge siji, danglet loro. Lalu, kok di sini? Apa nih? Terus kok orangnya. Ini ke sana. Kemarin gede nih. Akhirnya ngono mangka kok kakokake yo. Teman. Penonton aja.
sih kira kamu bisa tuh. Yo, awak Iya, langsung waktu keringet teh. kan keblok ya sih. Langsung kemeringat. Iya aja. Tok, trek. Bisa kan tek. Langsung kemeringat sekali ya. Iya, Bebe. Jadi rumah kamu mas mumet selesai udah. Tapi sih bahan aku deh. Jadi. Gajah. Betul betul betul. Hello. Udah bebu. Ih, getot. Sabun. Aku tadi. Udah. Cocok ke babi. Ya petah lorok. Udah petang orang. Ya ngerokok. Cocok ke babi. Oh. Udah, raman apa sih?
Nek ngokae kata karon Pak atur ndi? Karena pondok itu. Aku kamu nunggu iki wong kok. Ndok aku wah ngono. Ayo. Urung kok. Urung nunggu dalan. Lebar anu kae, peteloran kobrongkol kok. Masih tek. Waduh, rono aja. Lapangan aku. Lapangan bisa. Lapangan kok. Mas meneh. Pasar bendut. Pasar Gilang. Gilang bendut di rumah. Metu pasar Gilang kuwi kok. Pasar Tegaron. Tegaron iki sing ngendi to ora apa-apa. Awon rung-rukan kae to. Lebar Tegaron kuwi. Memang bunyi sak to bunyi kandang dhewe. Iki di bulan. Cuma di kandang ayam gede iki. Masuk minggu sore ora ono main. Masalah. Nang muncul. Sadurunge muncul mesut nang anu. Nang kono. Ora ban iku. Darah nang ora ban iku. Ngerawa anu kuwi to. Ngerawa. Rawa. Rawa ban iku. Ayo, ketemu. Info iki. Ora ngantuk kok. Wis tangi turu. Mbaknya ini bilang tahu ini kok urung ngono kan ngapa urung mbak Sapa? Pak Dewi Ngapa? takon aku ini bilang tahu nang kene ini kok urung ngapa Mbah. Ora mesti ora mesti aku. Ana dia mesti Jawa kuwi. Ini soal sikil gua mau lihat. Wis kok sikil. Jangan tumpuan kok ya sikil ya. Nang lumpuke. Langsung gundul.
Bos positif kok. Penyakit apa wis positif. Masuk ke hari ini. Makanya kesel ewu. Pasti kan terasa munggah. Karantina sikil. Munggah. Kalau muka jantung bahaya. Kayak nyapu. Dia ada bubuk. Wes ada nyapu. Nyapu nang dia. Setengah telur buang. Mau buang. Nah, area. Oh cuma bersih kuwi. Bersih. Bubuk itu campur. Setengah telur. Jadi siapa nih selesai kok. Nah, lingkungan apa tuh? Ya iya. Enggak jadi diri selesai. Nyara jalan gai. Jalan ada sawah gai. Orang mangkat bayar romel. Ya mangkat orang udah tuku cilok ya enak. Orang mbak Ning kan mesti 10.000. Bayarin. Lima. Ini makanya wingane meriang. Wis penak e. Mak ikulon. Ada stroke. Wah, Gejala stroke. tak kesal pikire kuwi. Iya. Tak pikire kesel awake, ora tak besetan ayo. Mak iki ming untung iki jeh kelingan nek aku ki aja ngasih tibom lho. Ya ngono iki ora kudu tibos to kok. Wale tiba ki mergo wis truk cek terus tibole ora kuat tekan. Mak iki nang njuk kuwi kono Bumariati itu jana langsung bukan mriki. Misalnya ketelatan mah wis separuh. Wis paro. Iya. Ini mlaku dalan totong ini ya toko ngripet-ngripet kayak sandung-sandung ngono kae kok. Sing kiwa sing ngene. Mana bekan ada? Nang omah. Ora nyambut gawe. Ora. Emang iki muni cokot tikus ngono. Pasti boh. Ya rumah sana iku. Ini dapat tikus tangan Cokot itu. tikus sama tukutei ono macet ya. Oh. Ning ya mbahku ki dilalake. Lantaran papane Bumariati ngomong muni ora mergo nek cokot tikus kuwi macam. Dia kebarengan. Anjir aku pikiran Pikiran kowe. pikiran dan tikus wow. Iya. Tapi karena kudu ge santai ya. Mobil Bumariati iki njuk saiki ngono. Mari. Yang penting usaha. Moga po. Lha wong banyu biru iki ya Jawa. Terus alam itu dirasa mampu. Nah, barang itu tak gawe luweh pisan. Bukan dia. Orang rumah goblok ya, Pak. Serang loro gak kita yang semua.
Kok abange kaya ngene kok. Iya, yang bisa. Iya, Semua tangan ini. wis melek kok abang nemen abange temen ngene kok. Kalau angin iki. Film sak Surabaya. Asa abange wis mak sentlek ngono. Berapa begini? Eh? Gitu. Iya. Abang kaya ngene. Ah, nemen. Semua tangan ini. Ora ning klothok. Enak belah. Nemen abang iku. Sira keterikan.
Ya cuma batu Saya anu nek saya kesal. Parah saya. Allah. Orang udah mundur. Biar angin melanting gue. Coba kita lelekan. Oh, ada nama mah nyetel HP seratu. Gawai yang emang sekolah kayak tunggu. Walik. Ayo. Gampang kayak lawan kan. Pancen. Wae emang ke sekolah, wae mbak ini makan kerja kayak malam. Oh, pergi lelean. Ini jalanan HP lelekan.
ini meriang ah. Ya alon tak kan tak urut ya alon. Gua mah. Nah, gimana sih? Apa positifnya mas tulisan? Orang tulis. Alon ora betah apa to alon. Ora mang direwangi to ngene yo. Ora direwangi. Bisa penak-penak ora betah. Kayak kan hijau ya penak. Pelayan. Dila kesa berang dila wong dino iki. Karo saiki. Ya kok. Kayak gitu Mas Ki. Ya.